Dalu Mbak Sasa. Sugeng dalu Pak Git. Nggih, ada pepatah tak kenal maka tak sayang. Tak antemi. Wah, tak sayang. Kaya awake dhewe, engko awake dhewe kenalan nek awake dhewe iki ngono. Apa ngono? Kan awake dhewe sok besar melangsungkan. Melangsungkan apa? Awakmu mosok ora krasa wingi wis tukar ngono wae. tukar apa cincin? Lho tukaran wae iki. Nggih. Mbak Sasa, pidalem saking pundi Mbak aslinipun? Kula saking Jawa Timur Kediri. Kowe kedirine pundi? Kedirinya Kandat. Kandia. Nggih. Peh tak kandat ya. Nggih. Tak Kandat. Nggih. Bidal saking Kediri jam pinten kala wau? Jam 10. Jam 10. Betul. Nggih. Sembah nuwun Mas Noval, Pak Kaji Wartoyo. Wah, wis ngrawuhke artis-artis Jawa Timur. Masya Allah. Terima kasih banyak. Mugi-mugi pinaringan rezeki lancar. Amin. Awet no. Amin. Tambah nopo meleh iki? Ya tambah berkah. Tambah berkah barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Dalu menika ingkang nyiarke YouTube kejaba YouTube Sigit channel. Sigit channel. Nggih, SIGID kalau mau channel tak tilik mau ono 2000 pira 100 apa iki disiarke live streaming 10 channel bersamaan. Lho. Jadi malam hari ini dunia maya iki isine gur Batur Agung. Oh, ngoten. Nggih. Liyane ra ono wong delok TV wae ra ono. Delok iki Pak Sigit pentas karo jenengan ning Sembaturaku. Asoy. Request terbanyak kalau saking panitia Mbak Sasa nembang lagune Denok, Mbak. Denok sih. Denok ini menceritakan tentang nopo to, Mbak? Tentang Kira-kira isinya lagu tersebut isinya bagaimana cerita isinya itu. iya ceritanya. Nggih. Ceritanya mempunyai anak perempuan. Perempuan misalnya aku bapaknya kamu anaknya misalkan. Aku mau lek duwe bapak jenengan no. Wis to iya ngono lho. Iya ngono lho. Ya wis kalau manut mawon. Nggih ngoten. Terus diciptakan lagu Deno niku. Betul. Oke. Tes vokal. Tes vokal. Iya. Oh, Mbak Sasa kok mau tes iki sak munine wis apik. Bocah iki Biasanya kan diiringi orkes. Nggih. Malam hari ini nuansa beda, Mbak. Betul. Bersama gamelan. Betul sekali Masya Allah. Luar Nadanya biasa. agak tinggi sedikit ya. Boleh. Des. Nek Jawa Timur iki wo tenan Jo, sinden-sinden iku oh lala. Penyanyi sinden mesti Kediri, Tulungagung, Blitar, Ponorogo wis Kathah. pring diogrok-ogrok wis metu sindene metu penyanyi. Jenengan kok tak ogrok-ogrok mesti engko mes metu sindene Pak Igit. Kene iki. Kaya diogrok-ogrok ngoten to niki. Ibarate iki saking akeh iki kaya Ngoten ngono. nggih, betul. Nggih. Yo ngene Banyak penyanyi melu wayangan yo kostume ngene iki aku seneng. Nggih. Kebaya modern. Nggih, Pak Dalang, Masya Allah. Pak Dalang niki wau sampun dahar. Sampun, Mbak Sasa. Sampun kalih napa? Kalih cumi-cumi. Cumi-cumi. Cium-cium. Jenengan mau wis maem karo apa? Jenengan mau wis maem karo apa? Jenengan riyen sampun daharan. Kula wae mboten? karo Bandeng Presto Juana. Oh, ngoten. Jenengan karo apa mau? Kula kalih napa niku iwak napa sing warnane abang. Wah, ayu-ayu ra roh iwak. Lho, ke mau ki enek ndek nggone dhuwur meja ngoten kuat ah. Iku sisane kucing. Wong utuh kok sisa. Iya ta iki. Iya. Ora Lagune mungkin. Denok nggih. Insya Allah. Salam kagem Bu Lurah Bu Tantri. Nggih, Ibu, selamat malam Ibu. Masya Allah. Ugi kunjuk Mas Noval, Pak Kaji Wartoyo, Pak Roni, Ketua Panitia. Nggih, Juragan terima kasih Indok. banyak. Sapa ngerti jenenge kudune disangonin telur. Telur. Iya. Iya, Masya Allah. Beeng kok mulai digawani pirang. Dok. Supaya ben awet kondok sak pitike. Kok bener masuk. Ternak Dicoba ning pakai omah. gamelan nggih Denok nggih. Nggih, insya Oke. Allah. Yo coba kaya ngopo. Cakran Kira Terbang bersama Mbak Sasa Arkisna. Jojo di MC ini Jokwe MC. Niki elek-elek dicampur sari niki, jolang niki. Kok elek-elek Pak Igit. Karo Cakmat kancil kene melu joget. Kene. Anu sih. Ngeten iki yo. Dasmu sing rada apik nyem sini yo. Kene. Bayu. Ya, Ayo. Masya Allah. Niki Nggih. pacarku lho. Meh.
Pacarmu. Milih pacar kok sing ngono to iya. Loh, kok ngono to sampean? Aja ngono kuwi ya pilihane wong tuaku. Wah iya. Kalah. Pedhot sampean rek karo aku. Apa? Sampean malah lagi teko diunekke karo papake kene, grup kene. Piye? Jarine dagelane kok merongos. Ora apa-apa, awakmu milih pacar kok ganteng jajal. Iki ya. Ya piye? Iki ganteng. Duwike sithik. Loh, Iki elek. Duite ya akeh. Duite ya sithik. Akeh wae iki. Utange akeh. nggih. Kula wau mriki nderekke pake. Heeh. Kula dugi to nderekke ngiring keng Jawi mlebet cek. Penonton sing pirsa niku sorak, Pak. Piye sorake? Wah, bintang tamune teko. Heeh. Sing ora ngerti, malinge kecekel. Wah, aku mau dilokke. Mas sampean ajeng nebas dondong ngono. Pancen potongane kaya Di penebas. MC ini ya, Jo. Ya. Aku lagune sing joget ben Cak Mat. Nggih, siap. Sugeng dalu Bapak Ibu sinareng Cakranira Campur Sari. Dalu menika wonten Denok bersama Sasa dan Mat Kancil. Kuwi nek campur sari kaya orkes gede ning panggung ning alun-alun basa Indonesia. Nganggo panggung reging. Rejing. Ya. Tulisane Riki. reging kok. Coba kuwi. Cik. Kaya Mas Bam. Selamat malam apa kabar? Woi, Biasae untune iki rasah dijok-jokke. Iki terae wis ngene kok. MC dangdut ki suarane gede, Jo. Contone ngene. Yo, masih bareng bersama Cakraningrat. Yo, ngono coba. Ngono. Yo, kurang gede. Yo, gede neh. Yo. Nek. Ya kalau malah medeni cah cilik-cilik kok. Ya wis ora usah di MC. MC ini Yuk. Oke. Yo. Pada malam hari ini So. bersama cantiknya Jawa Timur. Siapakah dia? Ada Mbak Sasa bersama hadirnya Cakraningrat. Yo. Cakraningrat. Goyang, Mas. Sing asik ya, Dek. Asik. Sayang. Asik. Bersama Cakraningratnya Indonesia. Mbak Sasa. Ayo sayangku. Oke. Berdua karo Mbak Yosi ya, Yos. Sayangku. Sing ayu dhewe. Tak loro apa bakal tak usahake. Ibarate saisi bumi kokowe. Mbak Saina. Sing tenang wis aja
Terima kasih Adat. banyak. Bagaimana Mbak Sasa perasaannya pengalaman bersama gamelan? Anu rada ndredeg. Ampun redek, mungkin nek kulino Nggih. lah penak-penak. Nggih, insyaallah. Mungkin nggih niku mawon. Dereng kulino. Wah, angger kulino pun penak-penak. Pokoknya melu terus Mas yo prei melok terus mungkin sampe. Ya ora ta. Kula nggih nunggu kalingan mawon to. Pak Ikit pun ada nomor jenengan. Oh siap. Sampun to, Pak? Sampun, sampun. Kulo niku Tak nomere kira sok sampean ngapus. nomere sapa-sapa tak simpen. Ngoten. Nggih. Nggih. Soale ngeten, Mbak, nek penyanyi niku wates umur pira ya 45 niku ketoke regenerasine ki sore akeh. Nggih. 45 niku jam terbangnya rodok suda. Ngoten. Ini nek presiden mbok nganti umur 120 niku tetep payu terus. 120 niku nggih. Nah, sinden sepuh ngentut tok ngono e payu. Contone sapa? Ana we kon tanggoku we. Sapa? Tanggoku. Umure 120 ngentut tok payu nggo sinden uni. Sinden Runi. Nggih Mbak Sasa saking Kediri. Mah kanca-kanca Kediri pancen sinden Kediri oh kesan. Hebat. Muncul-muncul kabeh Mbak Ah, Niken, nggih. Mbak Lintang, iki Betul. cilik nek Kimura barang ulah akeh. Kuatah. Kuatah. Nggih, hebat. Betul. Kediri nggon sinden. Lah iki genti sing iya iki Mbak Ani. Nggih, Mbak Ani. Iki anu calon. Niki tulung agung niki. calonku iki. Calon Sini, apa? Calon kuwi takoni dhewe kok sini sayang. Sini sayang. Ah, Mau Aja ninggal aku trimo bonceng. Wiwit budal Wah, Wilujeng dalu Pak Iki. dalu Mbak Ani Kusuma. Nggih, alhamdulillah dalu menika sowan wonten desa Sembatur Agung. Sembah menika lak sembah syukur. Nggih. Tur menika katur, agung menika mringyuang agung. Sembah syukur katur kunjuk mringyuang agung. awakmu tak warai pisan kok iso to sayang. Lan aku Gayane. mbok privat ndek ingin kan. Lo sampean kok terus nemplek kono. Lho kene to. Gak kowe mau cemburu mergo wis tak tolak dhisik, Mas. Oh, ngono. Aku kan milih sampean. Ah, Lah sampean wong kuwi ya tipakku kok ya. Loh, Dek Sasa, nanti kalau kita honeymoon kita pergi ke Amerika Boleh ya. ya, boleh. Allah Tegalan Kidul kono ya, Mas ya. Awake dhewe ne Tegalan Kidul kono wae. Keluarga Alah, kere. Keluarga kiri, apa Dek. Nanti kalau kita habis menikah, Nggih. kita bulan madu, paling enggak kamu mau makan apa sayang? Aku mau makan sotong balap. Boleh, nanti Ya. ada pizza juga. Pizza? Hamburger Ya. ada. Hamburger. Awake dhewe engko ya hamburger karo pizza ya. Lho, kowe kuat tuku. Ngenteni sisane kono Pak. Aduh, Ora lho, Mas. Mosok kono lho sing lanang. Wong mosok sak untu sak cangkem kok gisul kabeh. loh, ngawur Dek ngelokke jare aku merongos. Iki mono ora iku sing kemunduran. Lah iya. Sayang awake dhewe keluarga sederhana ya. Sederhana. Kita nanti kalau honeymoon, Oh, oh. minumnya paling enggak ada whisky. Oh, iya, toh. Ada yang mahal-mahal ya. Iya betul. Apa kono ki? Red label, Awake blue dhewe- label ya sayang ya. Awake dhewe engko ngombene teh sisri. Ora, banyu tajin ndek ngisik ning Kok kulkas. sing mare watuk. Angel. Banyu tajin. Mbak Ani Kusuma. Nggih. Asli pidalem saking Tulungagung Jawa Tulungagungnya Timur. pundi? Campur darat. Walah iki nek dikon jaranan kondi. Kondiang Tulungagung Mulya Lantinoto ya niki lho. Nggih. Sayang jangan jauh-jauh dari aku. Oh, enggak sayang ke. Alah, modelmu kijing ya kok. mikir rada-rada sithik Mat. Oke, Menimbang karo Sareng Jolang. Nama pancene lambe tua Pak. Ngatur wilujeng dalu kagem sedaya masyarakat Sembatur Agung mugi-mugi tansah pinaringan sehat bagas waras wilujeng lan karahayan ing pangajab mugi-mugi
tansah pinaringan rezeki ingkang kathah. Amin. Sing bakulan ya dagangane laris. Sing ngopeni sawah ya panenane apik. Sing pengusaha. Tambah meningkat. Wah luar biasa wau wonten dalemipun Bapak Haji Watoyo. Nggih, matur nuwun. Sembarang wonten Pak Igit, Nggih. wonten polo kependem, Kathah. wonten polo gumandul, Oh, iya. polo cemrentel nggih Aku kathah. mana Kathah Pak Igit. Aku nih Mas Hadi mau yono. Apa? Gantelan lawang sing Alah. ndek sing dawa. Ya layak kuwi sing maju ya untune kuwi grogoti rantek-entek. Nembang Mbak Ani nggih. Nggih. Nembang saya. Aduh, sing nembang kok iki julang wis tukang nggawa tukang joget iki mat. Nggih, wis kula nderek ketok. Nah, Oh tukang joget to? Nggih. Ndengi arep tak gawe ning omahku arep tak nggih ganjel lawang Pak Igit. Lah tek ora. Aja. Apa? Gadah remote. Lagunipun apa Mbak Oh, Ani? wonten pamundutan saking Bapak Hong saking Juwono. Nggih, Oh Juwono. nggih. Nggih, Menika wau. request nggih kathah sangat kula wonten ayang-ayang, wonten ninggal katresnan, wonten lestari katresnan sejati komplit. Nah, Nggih ninggal katresnan Oh, mawon. laguku banget. Iya aku ki sakjane ya pengen ninggal katresnan karo warga masyarakat Sumbater Agung kene. Sayang Mas. deloken sayang. Sayang deloken to kaya ngono gimana? kuwi lho. Rumah tangga sebelah kok umpane kok walai ngono. to. Alah yo, antene sing wedok ngetek gek sing lanang gatel. Ya yo, kene ancen keluar. Anane oleh ya mergo ngetek. Nek ra ngetek ya ora oleh. Rumangsane. Zaman saiki. ora entek ora oleh. Aku seneng anggere nang wedok omong ngene sejan wasis ketok kulino ngrasani kancane. Ya. Boten. Mboten. Boten. Engko nek ngomong karo harus ngandani karo kae terus ngomong Boten boten kliru maksudnya nggih bener. Awakmu kok Aku karo cah wedok iki teliti anggere entek-entekane kaya sengo-sengo suarane ngene kuwi kulino ngrasani. Mas iki ngrasani apik. Apik. Nggih kulino dirasani nggih. Ngoten nggih. Biasane nek suarane saya lirih niku saya akurat, Wah. Ninggal katresnan digarap jaranan beri. Wah, nggih, tulung agung kok Pak niki. Jaranan kok putra jaran. Mbak Sasa badhe legan apa tetep nderek jaran? Sembarang. Oh, sembarang yo melu jaran no, melu melu. ora penak kok. Nek wajahku ngrusui kamera. Mboten lho. Ayo, Semangga. coba kaya ngapa? Ya. Ninggal katresnan. Ayo joget, Mat. Mikir seleke, Mat. Pokoke kowe omongan sithik-sithik ae. Sing penting joget. Yo, kaya ngapa? Ninggal katresnan. Dados. Oh, sik kendhange diganti. Oh. Ki mumpung Mbak niki asli saka Tulungagung. Wah iya. Yogane luar biasa Pak Igit niki nggih sedaya pun gadah pacar. Pun, iya. Pun Pun mosok duwe anak niku Donan. Lho nggih to? Sing dereng payu niku mung sing bonang. Oh, Lah umur 38 mung dienggo nguyuh. Karena banyak pilihan. Oh, gitu. Bingung. Banyak pilihan apa. So anak-anaknya tak tari, "Adek mau punya mama baru ndak?" Ngono kira-kira gelem apa ora? Allah. Oh, nek anakku langsung muni gelem. Aku dadi anake Yani gelem. Bu. Apa, Nak? Emek. Iya, guyon-guyon. Sampun Mas Rangga. Coba kaya ngapa trompete digarap jaranan Wediri kena Tulungagung kena campur mumpung Bani Kusumayo ninggal katresnan dados. Yo. Ya. Bagian.
sampun katur mugi-mugi tembang menika saged dados jampinipun sayang kagem warga masyarakat Sembatur Ragung Pati Jawa Tengah. Weh, dian pangger jaranan sing nembang karo sing joget Hani Kusuma. Wah, ora kaya Cakrane Krat montor-montor kaya Sekar Gadung. Jarane kaya urip tenan. Gitu, nek jarane iso. Mbak Sasa kok lho pundi Mbak Sasa? Mbak Sasa pundi? Oh. Wis tak omongi to. Akeh sing ngajak foto to niku wae. Mboten. Wis tak Oh, omongi. anu klepe bocor. Iya, wis tak omongi mimik limun terus iki Bapak. Iki Tulungagung, Tulungagung Kediri Gun Sinden. Ngene kula iki sakjane ngofan kali sinden-sindene jenengan. Masa Lho, niki lho, ya? nek lho jenengan niku pripun? Lek libur-libur ngeten nek libur sindene Pak Igit, Masya Allah tabarakallah. Kados Mbak Eni ngeten niki. Mbak Eni nek prei iki angon bebek. Iya. Jenengan nek enjing daleme Mbak Eni wis mesti ambune wapek. Lah. Nggih. Tenang. Lek Mbak Yosi, wah Mbak Yosi niki. Napa, Mbak Yosi niku nek prei ndeplok napa jenenge emping. Emping minjo.
deplok terus sampai apa saking bendinane. kaya niki teko dodolan ping. Ping. Mriki tatone gambar emping. Iki dudu tato Nah, ping napa? kae panu. Eh, Kuwi mbiyen yo pernah dadi tanggamu mbiyen yo kok Blitar terus pindah Tulungagung. oh nggih. Nggih, wonten Niki nyuwun pindah. pangapunten macange Yulimbo. Apa? Wonten dawuh bilih Mas Nopal ajeng minggah wonten ing Cocok kali Pak Kajiwarto ya. Inggih. Oke oke, Inggih, karo Mbak inggih. Sasa jumeneng ngene. Oh, inggih, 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 inggih. Monggo Mas Pak. Noval karo Pak Kajiwarto ya monggo. Tuduk tuduk.